anak kepong. Oh iya ya. Salaman yo lalu bos yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Fa'ulillahi wal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ighfir li wa li amin.
Ibu bapak kaum muslimin dan muslimat ingkang saestuna dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Minangka purwaning atur lumatar kula para kadang-kadang panitia kepareng hambali sedaya ngaturaken pambagya wilujeng rawuh sinarengan selgunging panuwun ing tanpa winates dene panjenengan dosa sampun kepareng nglodhangaken penggalih saha ngentrengaken salira rawuh wonten ing sasana pengaosan menika. Namung saestu kujuanipun sedaya kadang panitia anggenipun ngacarani rawuh panjenengan sedaya. Imo menika anggenipun nyawisaken papan linangkung palenggahan ingkang saestu boten saged jumbuh kaliyan derajat saha kalenggan panjenengan sedaya. Langkung-langkung atur sugata ingkang awujud jaran menapa inti unjukan ingkang saestu katur kanthi prasaja. Ingkang menika boten wonten keparingipun sedaya kalepatanipun para kadang panitia mugi wonten keparingipun jenengan sami paring lumentahing sih samudraning pangaksanipun. Dene sajengipun adicara wonten ing siang menika nalika adicara pengaosan selapanan muslimatan saged kaleksanan awit saking sabiyantunipun sedaya warga masyarakat dusun Beningan 3 mriki ingkang saestu sampun ngetingalaken guyub saha rukunipun satemah adicara menika saged lumampah kanthi rancak saha lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasampunipun NU dipun dekaken 909 taun. Taun menika mlebet wonten ing taun 100 sejak NU dipun diriaken. NU menika dipun umumaken berdiri pada tanggal 16 Rajab tahun 1300 kawandasa sekawan Hijriah. Tahun menika kita sedaya mlebet tahun 1444. Artosipun NU menika sampun berumur 1 abad 100 tahun. Mangke wonten Rejeb ingkang ngajeng kita badhe mlebet pada 100
101 tahun. Artosipun 1 abad kita NU sudah dilalui, kita badhe masuk pada abad kedua. Organisasi NU organisasi ingkang dipun degaken, ingkang dipun damel kalian para alim, para ulama, kalian para kiai, para aulia, para walinipun Allah. Sehingga NU menika jamiah ingkang barokah. Allahumma amin. Menurut lembaga survei wonten Indonesia niki wonten lembaga survei werni-werni. Lembaga survei Indonesia LSI, satu lembaga yang paling bisa dipercaya, menika mencoba menghitung warga NU sa Indonesia ya ana pira. Hasilipun lembaga survei menika warga NU niki ana 111 juta punjul 500.000. Sehingga niki NU niku sing butuhake ora mung wong Indonesia tapi sudah dunia. Sebab lambange NU niku gambar jagat. Taline tampar, lintange sapa. Niki lambang NU. Kula panjenengan kedah syukur kalian Allah didadekke wong Islam siji. Syukur nggih. Dewe nomor siji dadekno wong Islam. Niki kedah syukur sebab tanda-tandane wong oleh hidayahe Allah niku nek dheweke wis syahadat mlebu Islam. Iki sing kangge beragama Islam niki. Kedah syukur datang Allah. Alhamdulillah. Sebab orang geruang kali Allah diparingi hidayah orang geruang. Kula niki bolone akeh. Ana sing Kristen, ana sing Buddha, ana sing Hindu, ana sing Katolik. Bola kula kathah. Mereka sing kenal kula, sing caket kali kula, sing komunikasi kali kula, niku pun kepengin enggal mlebu Islam, tapi nyatane orang ndang syahadat. Nggih, manahipun sampun ada kecenderungan bahwa mereka sudah membenarkan ajaranipun Kanjeng Nabi, sudah membenarkan yang benar itu agama Islam. Menawi Allah ngersakaken dhateng makhluk iki menungso kula jenengan, Allah ngersakaken maringi hidayah, mongko Allah badhe njembaraken manahipun nampi dhateng agama Islam, yasrah sadrahu lil Islam. Niki alhamdulillah awake dhewe oleh hidayah Allah diparingi wong-wong sing gelem ngucapake kalimat syahadat tauhid, syahadat rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dadi wong sing duweni agama Islam. Kula wonten Amerika menika Mbah. Berangkat saka Indonesia dina Senin jam 10, tekan Amerika dina Senin jam 11. Bu, perjalanannya pinten iki? Numpak pesawat 20 jam. Berangkate dina Senin, tekan Amerika dina Senin. Sebab napa? Sebab Indonesia niki teng wilayah timur, dadi ngoyak srengenge. Nggih, dinane didhisik Indonesia. Saiki dina napa mriki? Mriko Amerika ijeh dina Setu. Dadi nek jenengan sakniki budal Amerika dina Ahad, oleh teko Amerika ya dina Ahad, sebab kono lagi dina Setu. Ngoten. Mriko menika srengenge nek musim panas
kalih bulan niku dawa srengenge Mbak. Bakda rampung saking Amerika, kula terbang pindah ke negara lain, naminipun Kanada. Sing kula kunjungi pertama kali nggih masjid. Sing masjid niki mbiyen gereja umure 130 tahun. Niku 130 tahun umur gereja. Sakniki dadi masjid. Sopo sing rubah gereja dadi masjid? Ya sing biyen bangun gereja, sing biyen ngasih gereja, merubah mereka. Orang-orang kaum gereja merubah gerejanya sendiri menjadi masjid. Sebab apa? Sebab padha benerno syariate Allah bareng karo hidayah Gusti Allah padha sadar. Nomor 3, ahlun niku maknane golongan menungso, kumpulane menungso niku ahlun. Iki siji. Nomor 2, sunnah niku tindak lampah, kelakuan niku disebut sunnah. Kula jenengan disebut ahli sunnah. Kula jenengan golongan sing paling gede. Nah, alam donya sing paling gede iki kula jenengan kabeh iki ahlus sunnah. Sunnah niku maknane orang-orang golongan sing oleh urip ning alam donya niki arep mantes-mantesno, nyocok-nyocokno, madah-madahno marang pengedikane Kanjeng Nabi, nggih. Amaliyae Kanjeng Nabi lan ketetapan-ketetapane Kanjeng Nabi. Mula golongane iki disebut ahlus sunnah. Nggih mboten? Jenengan ibu-ibu sing duwe garwa kakung menjadi istri zaujah sholihah, bojo-bojo sing sholihah niku ukuran sholihahe jenengan nderek marang dawuhe tuntunane Kanjeng Nabi. Iki menjadi istri zaujah sholihah, itu menjadi istri yang tampil bisa memaremkan, menyenangkan, ya, taat marang dawuh gawe bojo kakung sebab iki tuntunane dawuhe Kanjeng Nabi. Sepanjang lanangane orang ngejak maksiat. Lho niki lho ahlus sunnah. Semono uga sing lanangan-lanangan kuwi. Wong lanang. Bu. Jenengan seneng ora karo bojone? Sing ora seneng ngacung. Ora ono sing wani. Tiang kagum menjadi zaud suami yang baik, suami yang bertanggung jawab, suami yang mencintai istri dan anak-anaknya, oleh tampil menjadi suami derek marang dawuhe Kanjeng Nabi. Niku jenenge suami ahlus sunnah. Bahan bangkit niku nahdoh. Jenengan tulisan ini, tulisannya nahdoh. Non ha dot tak nahdoh. Itu artinya bangkit, tangi. Tangi tegese apa? Gumbrega bareng-bareng ngaji, bareng-bareng tolakul ilmi, bareng-bareng berjuang biar memberikan manfaat neng dituntun kalih para ulama. Mula disebut Nahdlatul Ulama, bangkit tangi berjuang bersama ulama. Allahumma hubbul watan minal iman, jaga tanah air kula jenengan, jaga tumpah darah kula panjenengan hukume wajib. Mila NU selalu temputi-pundi acarane siji nyanyi Indonesia Raya untuk menanamkan rasa cinta terhadap negara ini. Panggonane dhewe lahir,
dhewe mundak, panggonane dhewe ibadah, panggonane dhewe nyambut gawe, panggonane dhewe sok nek sedo dipendhem nang kene. Niki jenenge alwaton. Tanah air para. Mila monggo sareng-sareng sing mantep istiqomah derek mlebu bergabung di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Allahumma amin. Pun niki mawon mugi-mugi sedaya kurang. Sok mengundang ngono nek. Kula iki ditulake sehat, waras mbah nggih sareng-sareng khidmah wonten Jam'iyah Nahdlatul Ulama li ajli mardotillah wa li ajli syafaati Rasulullah. Mekaten lan semanten kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, NU itu selalu memandang yo jowo, yo jero, yo kanan, yo. Maka NU bukan organisasi yang ekstrim. Maksudnya ekstrim itu apa ya Pak Segi? Ekstrim ini galak, ngetos galak tuh. Ngertos contoh jenengan sesuk arep layat rombon urung nyekel duit njaluk bojone ora semono sampeyan meneh ana apa ora muslimat kok katanya njur uwange teko ora saiki seragamane apa ijo genderane gambar jagat bintang songo terus sampeyan kondisi ora apal kok muga mubeng mesti sampeyan tujur mubeng kados niki lho anak-anak kon gitu. Napa sampai ajeng ribut golek kebutuhan monggo. Arep jandel monggo ora nek jandel. Nyoreng arep jengklek
tapi tetap kemutan aku NU. Ciri khas NU juga tahu, Bu. Ono layatan, ono tiang sido, majang, gitu. Ngantenan, majang, subitan, tahlilan, selapanan, mau majang. Sampai ngejo meri nek sing sepuh-sepuh pun jahat, itu kelasnya. Nyun sewu. Kula kalian jenengan itu sami, Bu. Mungkin mawon jenengan mlebu swarga Pak hasil daripada singkek nyekelimi. Langsung awakmu nalika iman karo Gusti Allah, iman karo Rasulullah lan nderek kiai ora bakal empang genine. Niki lho Pak, manfaati kiambak melu nanti mriki-mriki. Ya sapa ngerti ra ketuming kudu mangkat. Gitu nggih. Ra ketung kudu ngedeng-denge trata. Ra ketung kudu ngeplaki lulang. Ya sapa ngerti iki krana ditampa Gusti Allah terus kiambak janjane ora nang swarga ning krana wis tau melu selapanan, wis tau melu udu, wis tau melu rembugan. Piye majune NU, piye majune Ansor, Muslimat, Fatayat, piye supaya maju wis tau rembugan. Sapa ngerti kiambak oleh barokah simbah Ki Haji Hasyim Asy'ari. Allahumma ya Rabbal. Oh nek ngono awak dhewe melu aku iki apa? Ya kejaba golek ridhone Gusti Allah, ya kiambak niku ngalap nyuwun luberi barokah. Lah barokah rahmati Gusti Allah iku arep diparingi nanggon wong sing wong mau gelem nindakake perkara ingkang sae. Lah kira-kira selapan iki sae napa awon? Awon napa sae? Ora muni cukupan. Ya wis muga-muga sae mangke Gusti Allah. Amin Allahumma. Lan kula atas nami MBC sangat ngaturaken gunging panuwun luar biasa Mbak. Alhamdulillah hari ini bisa terlaksana dengan baik, dengan luar biasa. Mugi-mugi ke depan selapanan-selapanan ingkang awujud kados mekaten menika wagetipun sarengaken dipun tularaken kalian ranting-ranting ingkang sanesipun. Bepilih namung niki lan sematen nggenipun dalem matur bisa malih monggo kita tansahyu dumateng Gusti Allah ya melu NU-nan, ya melu selapanan, ya melu ngurusi NU sakbanome ning ya ditambahi ling ibadah. Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazida. Maghfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhum kama rabbawna shighara. Jamil mu'minina wa mu'minat, muslimina wa muslimat, hayai minhum wal amwat. Yassir lana ya Allah umurana umur dunya wal akhirah. Yassir lana umurana ma rahati li qulubina wa abdalina salama wa afiyah di wa dunya wal akhirah. Allahumma zukna husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha. Barik lana fi jami'ina hadza bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kapan? Ingin